Ya keliru. Salah. Lek wong biyen ya anak nurut wong tuwa. Saiki wong tuwa nurut anak. Contoh nih, anakmu kon-kon. Mok, wis gak wani wong tuwa. Ayo. Oh, ngawur rek kon iku. Anakku tak kongkon gak gelem. Lah iya, Apa cetet? lho, kon niku anak ta plembungan kon becetet. Wis, anakmu senengane apa? Senengane SMK. Lho. Kene apa alasane kok nang SMK? Ayo. Kon mung takon ono. Gak takon aku mang yo kok iso seneng SMK. Lah lek anakmu seneng SMK, kon mlebu SMA. Dadi kan mlebu karo. Aman. Ya gak oleh karo guru wis tuwek kok ngene kongkon sekolah iku lho ya opo iki. Gurune iku kok lebono pisan dia mlebu. Aman. Rombongan ngono ah. Wah,